Leren, leren. Wis ora demen-demen-demen. Sing ampe mengenom ki pikirane dinggo. Negara ki jejeg karo orane gumantung karo kasantosan ing para muda lan para mudi. Nek sing muda do omben-ombenan, demen-demen-demen, negarane bakal rusak. Saka guru sing kukuh baku ki ning awake dhewe truk, ning kawula kaya awake dhewe iki. Mula kawula sing rukun aja ngerusak karo awake dhewe. Ya truk? Leren, leren, leren. Kawan Bagong wonten dawa kowe ngerti apa to sababe pirang-pirang dina iki mbah pendak-pendak kowe arep bali marang bali wismamu aku ora entuk aku tansah gondeli karo kowe Bagong lho niku ya gumun kula niki meng abdi kula niki meng batur sasampunipun sawetawis kula sowan teng negara Ngastina sowan ndara Banowati kok kula ajeng wangsul kok mboten angsal niku nganti meh seminggu kula tilem mriki niku jane enten apa batobat opat Bagong kowe tak kandhani ya nggih sasuwene kowe nang kene kok atiku ki krasa seneng atiku ki krasa bungah. Aku kuwi jejering Prameswari ora nate diwarengake metu saka kraton. Mung nyawang pepasrening Taman Saris, pendak dina rak ya suwe-suwe. Rak ya wis jeleh to nyawang tetanduran sato endah ing Taman Sari. Mula janjane aku ki pengen srawung karo para wanita-wanita sak negara Ngastina. Ning kok ora iso mergo aku kuwi dadi Prameswari. Bareng kowe sawetara nang kene kowe kuwi tansah nyambut gawe tetembangan. Suka-suka pari suka lah kok atiku saya suwe saya seneng atiku saya suwe saya bungah Bagong terus maksudnya kula mboten entuk bali mbok kowe manggon neng kene tesih wonten kamar napa tegese sing mboten dingge mburi kae lho gudang kae kena tok nggo turu. Wah ya ora wangun. Kula nanteng mriki niku nggih. Lah wong biasane kowe iki ya turu ning patengganku. Ning ora jejer. Sampeyan teng dhuwur kula teng ngisor. Teng ngisor amben. Pendak-pendak kula ken nembang sampean ming jawil tangan kula nembang. Terus kula nembang nggih to? Iya. Lah kula purun teng mriki ning ya naiklah derajate. Naik piye naik ki apa munggah munggah derajate aja mung dadi Bagong ning piye to apa ya abdi ya kowe tak dadekke abdi kok kayane kurang wangun nek niku dereng munggah derajate mergo kula teng amarga nggih ming wujuding abdi teng mriki kok ming abdi mbok dunggahke derajate napa to napa patobat tobat kowe iki wonge nyenengake Bagong piye yen ndelok praupanmu ngono ya lecek. Nanging yen disawang pancen nyenengake. Nggih, pancen kula niku wong sing gawe senenge wong kok. Ora tau gawe kuciwane atine wong. Iya, pancen mengkono. Cara apa-apa gawean sing mapan ana ing negara Ngastina yen tok tandangi mesti cepet rampung. Nggih, pancen kula niku nek karo gawean niku ditak dhisikke perkara seneng-seneng suka-suka pari suka gojek niku keri. Neng gawean rampung sik. Iya pancen bener. Heeh. Anu nggih. Iya Bagong. Nyatane gawean kabeh ya rampung. Jerambah Taman Sari ya resik, pendak-pendak esuk topel. Sore ya topel. Nggih. Kula niku nek ora nyambut gawe awak kula jimpe. Awak kula kesel. Terus niki kersane pripun? Kowe rasah bali. Nun. Kowe rasah bali. Lah terus anak bojo kula? Ya wis mengko dikirimi pangan sarta dana probeyo saka kene ora sah wedi. Mengken nek kula ditakokke bojo kula
Ya wis sakarepmu mongko lek wangsulan sakarepmu. Ngaten mawon pripun nek upami bojo kula tak pegate. Terus kula tak teng mriki. Lah nek kowe nang kene terus bojomu sapa? Ah upama lho. Meng upama kanang ya. Sing jeneng wong e ra ya sok neter ketrimane urip ning atase sak bagong. Niku nek duwe kepenginan tak ya tak omongake ning upama lho. Upama iya. Upama bojo kula tak pegat terus. Kanu, napa kula teng riki? Ya istilahe dadak kepil. Pel semono kuwi lek nguntal piye? Wah, iki ora tanggap kowe. Pel niku artine pria idaman lain. Ya. Apa tegese piye tegese? Tegese secara terlihat utawa dingertosi piyayoken niku panjenengan tetep garwane Prabu Duryudana. Ning di sisi lain panjenengan niku izin ya. Ora usah isin kowe, matura ora usah isin. Lah kula niku ya nyawang karo kahanan kula sing bentuke kaya ngene iki ya. Duwe kekarepan sing kaya ngono ra ya padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan putonge tung lintang tangan kelakone cepak murunge to. Ning ora apa-apa yen Gusti ngudaneni, sapa ngerti lho. Kowe ra ya ora ngerti atiku to. Kowe ya ora ngerti rasaku. Apa to sebabe aku mengking kowe bali ning bali wis mamu kuwi janjane apa? Kowe ra ya ora ngerti. Iki guyon apa serius iki? Niki tenan lho niki. Iya, kowe engko tak blakani ning kowe blokose. Aduh. Ki nek kelakon gleleng tenan aku. Nek ra tuku pil kita. Nganu. Pripun nggih? Kusike aja guyu sike iki. Kene iki bingung malah. Golek kata-kata secara terlihat masyarakat panjenengan niku garwane Prabu Duryudana. Ning napa nggih? Kula niki bojo sing didelikke lah ngono wae. Ngono. Bojo sing didelikke. Anu, napa jenenge? Medenan. Tobat, tobat. Dadi yen ngono kowe iki ngarepake supaya aku gelem karo kowe napa piye? Mbok menawa upama, upama aku gelem piye? Wah, gojek. Sembrono iki. Ora, upama, upama aku ora ngendika karo kowe upama to, upama aku iki gelem piye? Ning aja nganti kawanguran dening sinuwun Prabu Ngestina. Kowe nang kene tetep karo aku ning pendak-pendak ana nayaka tekan kene kowe tak delikke. Oke, ora masalah. Oke, ning sampean lahir batin ketuban kowe tak kandhani ya Bagong ning aja kaget. Kowe tak kandhani nggonku. Menging kowe bali ning bali Wismamu ki janjane jebul. Nuwun sewu ya Bagong, wong tresna ki ora kok perkara bagus. Wong tresna ki ora kok perkara sugih. Ning wong gawe seneng atiku ki ya iso nukulake rasa tresna. Contone kowe. Kowe nang kene iki gawe seneng atiku, kowe gawe bungah rasaku, jebul suwe-suwe ketukulan rasa tresna karo kowe, Bagong. Sik. Ngopo? Pet-petan aku. Kok pet-petan sebabe? Niki kula metung. Tenan apa mboten mengendika sampean kok rasane kaya ngimpi? Ora, iki tenan. Yakin? Iya, tenan. Ah, iki. Berarti mengke lesare kula pun mboten teng isa ramben. Ora, jejer aku. Nan, iya. Ucul kula mbiyen to? Ento. Sakarepmu, sakarepmu. Nek ngoten kula lungguh dhuwur nggih. Iya, ora apa-apa lungguh dhuwur. Petra karo gareng arep tak SMS. Kowe saiki nek nyebut aku Ndara, Truk.
Tetruk balas SMS Ndoro dengkulmu atus iki. Ngayal aku wis dadi piyayi luhur ning negara Ngastina. Ning apike kowe iku ya aja nganggo sandangan kaya ngono, Bagong. Kowe iki trainingmu iki lho. Aku tak takon pirang dina kowe ora ganti. Nggih pun suwe. Kowe iki ora krasa apa piye? Training nggon boko nganti tipis. Nganti ketok jeroane kaya ngono. Mengurung kula suwek niki. Kalang ya bendina sok nggo nglesot. Rene melu aku. Nggih. Rene tak dandani ngangge sandangane anakku Lesmana Mandra Kumara. Napa sirahe cukup? Sirahe sirahmu lo ngono. Dongotino ya. Sirah kok kon ngelongi ora. Mengko dicukup-cukupke. Kene. Wah, iki arek gleleng aku. Kene. Iki patenggan. Papan dienggo nyimpen sandangane Lesmana. Oh nggih. Sampe teng jaba. Aku nek jaba wae, mbok malu mlebu. Emoh. Ya lawange dibuka kula tak salin. Ora ditutup. Konjur lucu-lucu sakpenake dhewe ora. Wis, nah gene wangun. Kene kene kene. Batobat tobat ya. Bareng disandangi ora mantra-mantra abdi. Balong kire Batobat ya piye glelengmu ora jamak mekaten jagat Dewa Bathara ya jagat Prangestungkur ning nuwun sewu ya arep nganggo sandangan kaya ngono sing ora iso diapusi iki raimu raimu ki ora iso dipermak mbok disetelika. Men kita bagus. Kaya nyebut aku ya diajeng. Wah. Oke, gleleng tenan. Garwane pun Kakang Diamon diajeng. Kok Diamon? Lali garwane pun Kakang Diancuk diajeng. Anak ya cangkem elek wis kulino. Diajeng. Banowati, kula wonten mangandika ing adawu. Pangeran, waduh kok kaya kejuwur nek pangeran mbok liyane Kang Mas. Ah, Kang Mas ngono wis cukup. Wis tok antepi tenan. Nggih, tak antepi tenan. Wis tak antepi tenan. Ning kowe aja enak-enak kapi enak. Kapi mendo. Kapi enak. Tegese mergo nggonmu wani kaya ngene iki, kowe mesti bakal totoh nyawa Bagong. Sebabe iki mesti ora ketang ana siji loro abdi ingkang padha ngerti lawan kahananmu tumuli mengko bakal matur marang saning Sinuwun Prabu Ngastina. Eh upama matur marang Sinuwun Prabu Ngastina yen nganti kadenangan kowe piye coba? Aku tak takon. Bebasan seduma bathok senyari bumi. Nadyan amung seduma jembaring bathok. Nadyan amung sak nyari jembaring bumi. Tresna wi uruping jiwa sing luhur. Tresna iki ora kena dijaluk, ora kena ditolak. Tresna kuwi paringane sing gawe urip, tresna kuwi paringane sing kuwasa. Mula tresna kuwi pantes dilabuhi pati. Patobat, patobat, aku seneng krungu omonganmu sing kaya ngono kuwi. Waton sampean utawa diajeng Banowati tetep tresna karo pun Kakang, aku tetep mbelani pati. Sapa sing arep ngeridu nggonku? Mangun mangun lele mangun bebrayan harus siadi Banowati mesti aku bakal budidaya menolak batu-batu satria kok raiso boso Jawa satria blasteran satria suka Betawi. Sapa wae sing arep ganggu gawe karo diajeng Banowati? Iya, iya batu-batu. Ngaturake panuwun ya Raden, dene sampeyan wis bisa njogo katresnan iki. Heeh. Ngopo kok keder suarane? Aku dicekeli ngene iki sing modot malah udelku. Bodong bodong
Menawi ngaten monggo mancing wonten ing telenging Taman Sari. Ayo, ayo tak derekake. Ngono-ngono nganu ya dulang-dulangan. Inggih. Ning sampun kula mboten mong dulang sampean nuwun sewu ngestina wis kentekan sendok sak lusin. Angger didulang katut sak sendok, angger didulang katut sak sendok. Arang cangkeme ombo e. Sono nek dulang aku nganggo sekop. Dadi men sigar cangkeme. Mboten ngaten lho senengane ning penjenengan kok ngendikanipun gawe seneng gawe bombong. Aku tak dhisik. Ya. Mengko nusul. Atuh, Mbak. Dengan tenang melaku we. Beda lo bojoku we. Bojoku ki melaku kok ngelesot ya. Kae melaku kok iso apik banget. Monggo anggere sikile tengen napak. Kenine ngiwo. Sikile mo ki mo napak. Kenene nengen iso mandung tung tung. Wah, Yai Ratu. Aja nganti selak karo batinmu. Ingsun kang bakal nyelirani apa ya jenenge? Blasteri karo panjenengan Nyai Ratu. Wah, lho mlebu pateng gantenan Diajeng Banowati. Pun kakang semusul marang sira Diajeng. Yai Dewi Banowati. Ora ngendi kowe ngadhawu Raden sak mangke? Sampun sawetawis anggen kula tansah leladi babakan anggen maduka mbetaken inggih menika dahar lan sak piturutipun. Namung anggen kula kalian maduka menika sesambetan menika sampun ngantos kawanguran dening sinten kemawon. Wis tak omongi to, sebaya mukti sebaya mati. Aku niat ngono iki pancen wis tak niati tenan lahir batin aku tresno karo kowe. Aku nek iso ya rasa bali neng bali wis maku rasa ketemu karo bojoku rasa ketemu karo anak-anakku. Mengko nek bojoku njaluk pisah tak pisahi nek anak-anakku terlantar tak titipke neng yatim piatu. Ana jeneng kuwi? Titipke nang ndi jeneng? Sing gone titip yatim piatu kuwi lho. Aku apa, Pak? Penjenengan niku ngendika wong ora dong kok ya dadak ngendika. Anu apa jeneng? Penitipan anak. Inggih monggo sak kersa panjenengan. Heeh. Pokoke kok aja nganti luntur lho tresnamu. Mboten, mboten. Nyatanipun panjenengan damel sengsem, damel gumbira manahipun ingkang rayipun Banowati. Namung raos kula kok mboten sekeca. Ora penak piye? Pindah. Mboten menika. Ora penak piye? Raos kula kados melang-melang kados ing cabang wonten tepining Balumbang Raden. Panggraitanipun ingkang rayipun Banowati menika mangke badhe wonten Nayaka Ngastina ingkang dumugi wonten Taman Sari. Nek pancen ana Nayaka Ngastina sing tekan kene, aku sing arep wangsulan. Aku sing arep dadaki lakonku wis ben tak gawe nekat. Wis pokoke anggere kowe tetep seneng karo aku. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Sapa sing mepalangi bakal tak terjang. Inggih. Menika estu. Heeh, ya Ming. Saiki ngene, awak dhewe kudu sumpah prasetyo. Sumpah prasetyo kados pundi? Nek aku lara, kula nderek sakit. Bagus, bagus. Ayo tenan kowe. Nek aku ngasih tekaning pati, kula inggih badhe nderek dumugi ning pejah. Nek aku dirangket wong Ngastina leboke pakunjaran, kula nderek wonten ing pakunjaran. Oke, siap. Nek ngono kuwi tegese wis jos, wis. Jos menika menapa? Tegese wis apa tumbuh entuk tutup. Inggih. Pokoke sapa sing tekan kene engko aku sing bakal nandangi. Ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Nuwun sewu Gusti Ayu. Oh, kula ingkang abdi pun begawan Durna Gusti Ayu. Kula trimbi kak kori ning Taman Sari Gusti Ayu. Menika kados mantenipun begawan Durna. Waduh. Kok andang konangan bisa? Kula sumanggaaken Dek Pate. Pripun?
niki kok wonten sandal jepit tulisane BG niku sinten nggih, Pak? Duh, sandalku ya ora tak gowo ngono. Lali aku. Wong kok asline sandale gareng kaya asline. Oh, niki kok saya nyubriani didadak mawon. Nuwun sewu Gusti Ayu Banowati kula ing abdi kepatihan ing Ploso Jenar ingkang badhe mlebet wonten ing taman. Kula atur mbuka kok rining taman Gusti Ayu. Tobat, monggo, monggo Prembahan Durna. Pati sempurna kula atur mlebet wonten. Kang ginare wangsit pindha kombang ngajap ing tawang susah angin ngendi ngone omong miyang galing kangkung beksi miber uluke ngungkuli langit oh kendos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Dewante, pripun Kakang Mremban? Nyata sing dadi ature abdi mangsaning anak Prabu Duryudana menika wonten piyanten jaler ingkang aling-aling. Pasuryanipun inggih menika pun Gusti Ayu Dewi Banowati. Nuwun sewu Bapak Mremban. Katuran Karaharjan rawuhipun. Oh inggih, wilujeng. Niring sambikala. Paman Patih Arya Sengkuni katuran Karaharjan nggih wilujeng. Menapa to sababipun dene jengandika rawuh wonten ing Taman Sari mongko mboten cecala ingkang saderengipun andados saged ngagiat sotaning manahipun ingkang abdipun Banowati. Oh, menika ngaten Gusti Ayu. Estunipun wonten madyan ing parapatan kala wau ngrembak babakan anak Prabu inggih garwa panjenengan. Nalindra Ngastina ingkang ngrumaosaken solah slaganipun Dewi Banowati nggih. Panjenenganipun prameswari ngestira mereka benten ngaladat ingkang sampun. Andatosaken bingung raos ing manahipun penggalipun anak Prabu Ngastina tumunten Bapak Angleoni jujur lan usri wonten sowanipun mban ingkang ngandika aku tawe matur bilih. Taman Sari negari Ngastina menika wonten satunggiling priya ingkang kasingetaken dening Gusti Ayu Dewi Banowati. Kula nuwun pamapunten menapa saestu leres saturipun mban menika kala wau. Matur. Estunipun mboten wonten priya. Mboten wonten Prembahan. Nuwun sewu panjenengan sampun ngantos paring pangandika ingkang mboten jumbo kalian kasunyatan. Saking mriki ketingal lho Gusti Ayu ingkang mapan wonten ing wingking panjenengan menika. Kula nuwun sewu menika sinten kula aturi paring dawuh ingkang sejatos. Sampun ngantos panjenengan menika paring pangandikan ingkang semunipun nutup-nutupi dalem kawontenan wonten ing Taman Sari. Patobat. Estunipun menika sanes priya. Sanes sing mapan wonten taman, nanging menika abdi kula piyambak. Lho. Abdi sinten? Abdinipun para Pandhawa inggih menika pun ponakawan Bagong. Lho. Bagong anakipun Semar inggih mekaten Bapa Mremban. Lho, la kok mapan wonten Taman Sari Negari Ngastina? Menika dados panglipuring manah kula. Bagong sawetawis mapan wonten ing Taman Negari Ngastina menika ndadosaken panglipuring manah kula. Jernyatanipun kula menika prameswari ing mboten kenging medal saking Negari Ngastina. Dangu sangsaning dangu anggen kula nyawang taman menika ingkang sejatosipun gadhah raos sengsem nanging lumareking wanci ndadosaken raos kula menika bingung. Krana kula mboten saged nyumurupi dhateng kawontenaning Jawi Negari Ngastina. Tumunten Bagong sowan. Bagong sasampunipun mapan wonten sawetawis negari Ngastina mriki
Raos kula menika ayem, raos kula menika tentrem, raos kula menika seneng. Malah kula ingkang nyuwun supados Bagong menika sampun ngantos wangsul dhateng sudhungipun. Tumuntun kula dhawuh supados mapan wonten negari Ngastina. Lho, mangke rumiyin, Bagong menika derajatipun naceplik wong loro saudon telu saurupan. Bagong menika namung batur. Lah kok mapan wonten ing Taman Sari, monggo Taman Sari menika mboten kenging wonten setunggiling priya, setunggal kemawon. Ingkang mlebet wonten telenging taman. Nanging Gusti Ayub Banawati menika sampun nerak pacak nerajang perbatak. Wonten mlebetaken setunggiling priya. Bagong menawi mapan wonten taman menika kedadipun hukum krana sampun wonten nyaketi dhateng Prameswari negari Ngastina. Samangke ngaturi mawon, Bagong kula aturi masraken dhateng kula. Menawi Bagong sampun kecepeng badhe kula bondo, tanganipun kula kruncong sukunipun, kula aturaken anak Prabu Duryudana. Setiaki Setiaki orang ini kaya ember kaya ngene. Lha iya kok dadi iso kaya ngono ngene nuwun sewu Gusti Ayu menika ngagem busananipun sinten? Panci Bagong kula maringi busananipun inggih menika anak kula pun Resmana Mandra Kumara. Wah, lah saya kemewat. Saya ngias karo wong Ngastina ing atase derajate ngaceplik kulur saudon terus saurupan. Lah kok wani ngagem busanane putra Nata Ngastina. Hei Bagong. Penemban Durna. Iya, dasar para nyata. Aku Begawan Durna, tepungke Satria Baja Hitam. Baja-baja dengkulmu melocot kira. Kowe iki Bagong arep nganggo nyandang kaya apa wae? Iki raimu kuwi ora iso diapusi. Raimu ora iso ngapusi karo sapa wae. Kowe iki jejering Bagong. Wis, rasane dadak kowe kan gunem tanpa guna. Kowe ngopo mampan ning Taman Sari Negara Ngastina? Lho. Kowe ora entuk undangan kok. Loh, undangan apa? Loh, aku wis ijab karo Yai Dewi Banawati. Iya. Ora saya yang iyong, sengkuni arep ngopo kowe. Asli nek ora percaya takono Dewi Banawati. Dewi Banawati iki garwa Nata Ngastina, wis ngerti ning ngoyong apa? Penggaling Dewi Banawati mergo dadi garwane Prabu Duryudana. Prameswari ora entuk metu saka kraton ping kaya dikunjara ning jero Taman Sari. Tumuli aku sing iso nglipur atine Dewi Banawati terus aku disengkake ngaluhur dadi pria idaman lain. Karo Dewi Banawati. Tegese kowe ngrebut Dewi Banawati saka astane anak Prabu Duryudana. Ora ngrebut. Sing seneng ki kene sike. Lho. Ora percaya kowe? Yayi, wonten dawuh. Kowe tresno sik to karo aku? Inggih, rungone kupinge. Aku ngrebut wae, ora mungkin Bagong ki wong jujur. Aku ora tau ngrebut, aku ngrebuti pisan bojone Gareng tok aku. Mergo kok kaya ngawe-awe. Nek ra nggone kakangku dhewe ora masalah. Batobat. Konjur kaya ngono lho ngendika. Wis kowe meneng. Wah, aku wis tetep ngantepi sedumo bathos nyari bumi. Tresnan kuwi gondol nyawa tak lakonane. Ora ao. Areng apa kowe rene? Aku arep nyekel karo kowe. Lho. Aku padake kewan apa piye dicekel? Menungso e. Nek pancen kowe iso ngalahke Bagong, kowe kena bondo tanganku mrincung sikile ponokawan. Oh, metu njam metu ndak tandangi legane ati urusane. Aku pamit perang ya, Dek. Inggih. Dongano wae. Pokoke kaya aja kendhan gone ndedong ngersane Gusti muga-muga aak menang. Inggih. Engko nang nganti aak menang pokoke kowe tak goleke. Us. Tak obat wae ngendikane kok sak penake dhewe. Wis aku mangkat ya. Inggih, ngersakaken dawuh. Cium tangan. Inggih. Iya, inggih. Maturi tindak monggo. Sembah kula ngendherekaken. Heeh. Sun.
menopo? Ngono. Tobat to, Pak, ora kena. Sesuk mengko nek wis menang perang tak paringi. Nan, inggih, estu. Sithik wae, mboten kenging. Sithik-sithik ora keserot raiku iso. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Ngambung kok kaya ngokop. Pucukane tok wae. Mboten kenging njaluk pamit. Yayi, garwa aku sing paling ayu kok. Tak antepi katresnaku karo kowe. Di lo dewi ya gumun lah kok nganti kok yang ini ke anak negara ngesti namun ini kok makin nganti kawanguran anak Prabu Duryudana awa rasa ya lingsem yang atasnya ada pria sing mani wantun ngewat dateng Dewi Banowati kemauan kok ming bageng nih lo panjen mau orang nganggu akal mau orang nganggu nalar nakalnya wis kebangetan bagong wani bedang lawan putri ngesti no. Dewate, pripun? Kurawa diketapke. Bagong dicekel. Luwe-luwe pancen Bagong ora gelem dicekel sarana alus dikasari. Nek dikasari ora kena, pateni babar pisan. Tak kira ora bakal ana apa-apane entuk Bagong dipateni. Yen umpama Pandhawa mengko ora trima, diblabari lalakoning Bagong, Pandhawa mesti iso nampa kahanan iki. Oh nggih, ngestaken dawuh Kurawa kula ketapke Kakang Mremban. Pangling tak iling-ilingi sandangane merabut nanging bareng aku weruh raine. Iki Bagong lho iki. Kartokebu. Hus. Kartomarmo. Kartomarmo. Are ngopo kowe? Gondrong barang kowe sakarepku. Kowe arep nyekel aku to, kowe? Dasar para nyata, Bagong. Mbok yo ngilu karo kahananmu. Ngilu karo gitokmu. Kowe nyawango karo kahananmu kowe derajating wong ceplik. Kowe derajating wong ngurus saudon telu saurupan. Kowe ming batur.
ngibarati kaya dene cecak ngundal cagak cebol kayu wulan wutung ngitung lintang tangeh kelakone cepak kurunge. Iwo dene lah kok dadi kowe nekat kowe wani bakal anggebang kelawan Kakang Mbok Banowati. Kowe serep nyawamu jeleh nyawang glaring jagat eseming rembulan. Kepingin tinjau ngakirat nyawamu. Rasa pidato kowe. Kowe nang ngene butuh arep nyekel aku to, aku mau tak cekel. Nek aku arep tak cekel aku mau tak cekel dadine gelut. Yo wis. Dadak omong, apa ki mau kahanan ngomong wayang kok pangeran le omong. Cebol gawe wulan wutung ngono. Wis kok kaya ana tengen kene iki wani araku aku wani des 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 rampung. Diwas kowe sumbar kemewat kaya ngregem jimat kaya demek mercon lan sak pitu. Nek kalah percuma le ngomong oke-oke kaya ngono kuwi. Pecah siramu. Blotot wetengmu kowe. Lho. Kok ngawur sakarepku sak kecekele. Luput peteng sak kecekele lho iki tak blotot. Mati dening aku. Ayo panggal tak ayoni karto kuat. Karto marmo. Karto marmo. Isin kula. Isin piye? Ngatasipun kula menika Pangeran Pati. Kadang nata ming diajar kali Bagong. Mongko nyandang cara satriya. Raine elek ning digdaya. Perange kok ya iso trampil. Bagong iki ponakawane Janaka. Mula nek perang trampil iki mesti tiru Janaka. Kula menika gumun. Kula menika latihan saben dina kok ora iso ngalahke Bagong. Lah kowe latihan-latihan keroncong. Wong perang kok malah latihan keroncong. Amuk Suramrata Jawarata imbang yen padha wae. Ayo. Iki Angling Dharma. Saya edan. Ayo sengkune on majune. Aja kula wae sing cilik-cilik, sing gedhe sisan. Aku rugi nang musuh Karto Marmo, Karto Dendo, Kartipeyo, Karto Nyaur.
Astaga nyawur, Pak. Mbangane kedendro. Ayo kene, kerubutan legane atiku ora bakal tinggal loncat. Lho kaya piye to kae iki? Wah, aku tak dadi rombongan kono ya. Wah, ngedan. Kandane do geger kok melu ngrombong kono. Wong bar ngajar wong kok njur ngrombong sing diajar. Piye? Gleleng to aku. Ayo aja ming Kartomarmo karo sing cilik-cilikan. Sapa sing gedhe dhewe jenenge? Dursasana. Dursasana kon tekan kene. Rak remuke raine. Edeh. Sumbarmu kok kaya ya-ya. Tak tunggu, tak tunggu. Aku nek kesuwen leren males lho ni. Kudu cek-cek-cek lho. Aku nek leren kono wis wegah perang, oh tenan aku mung tengok-tengok ora udut. Nek dadane angel. Dijak meneh wis mah-mah. Cai dan sapa sing arep maju? Watak watak. Citraksi. Nggih, Mang. Kene, rene. Kok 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 Kurawa. Bubu-bubu bubar sarsaran tetetetan kok iso dikukup. Nini ku jejejejanjane enten apa? Nyekel maling Ngestina. Loh, ma maling. Heeh. Sing dimaling Mbak Yumu. Wedian. Sapa man? Gusti Ayu Banowati Prameswari Ngestina. Wah, jejejejejejejeleng urip. Jejeleng nyanyanyawang gelaring jagat esming rembulan. Umamani nyolong kok nyolong kakak tua. Kakang Mbok. Kakang Mbok Ayu Bababa Banowati. Cekelen kowe iso nyekel gedhe ganjane. Kukulan tuwet. Jare dewan. Munggo gawa plinteng tak plinteng sirahe. Makne cilik kok ditabrak sak penake dhewe. Ayo tak keploki saka kene, Cin. Bapak Bajigori iki rababab
Bagong tak? Panjang keparannya tak? Iki lah Citra Menggolo. Cici Citraksi. Ayo, war nyekel aku. Nenek neng ngerti kowe malinge, aku ora melu-melu. Soso-soso ale aku nek karo kowe iki mbok modar nek wani. Ngopo kok cenanangan tekan kene? Tak kira nek dudu kowe kok malinge. Malinge aku. Aku wis rabi karo Dewi Banowati. Wasmi. Mosok asli ra ngapusi. Kowe rabi karo Kakang Mbok Ayu babababa. Bajindul anu. Babababa Banowati. Heeh. Piye? Areng apa? Areng nyekel aku. Ora. Nek ora ngopo nang kene? Nek kowe niat tenan ya wis ora dadi masalah. Nenek-nenek kowe seneng tenan karo Kakang Mbok Ayu Banowati ya wis ora masalah. Sing penting padha babababa bahagiane. Kakang Mbok Ayu Banowati ya bahagia, kok kowe ya bahagia. Tak dongake sakinah mawadah warohmah. Muga-muga tetekan kaken-kaken nini loro mata. Ninen. Ana nek pancen kowe setuju karo aku kowe aja nyekel karo aku. Pepenake aku tak bali wae, Bagong. Ora sida perang. Jebule. Nek ora tak pernahke ngarep awur-awuran kowe. Jebule. Tu wong kono-kono kok, Man. Tu wong kono-kono. Lah sapa? Sing dadi maling niku Bagong. Lah iya. Lah ya aku ngomong nek Bagong to. Sampeyan ora ngomong nek Bagong. Sesampean ping ngomong nek ana maling sing gebang Dewi Banowati, kula mlayu sipatku ping bareng ketemu wonge mama matane sak ndok ceplokan. Cecangkepe ombore ra jawab-jawab ning nganggo sandangan kasatriyan. Lah iya. Bapak-bapak Bagong. Lah terus tak dongake ana bledhek nyamber ndasmu. Sing ngapik nek omong. Tengah karo anake kok kaya ngono lho. Aku nggagas kowe iki suwe-suwe. Iso mangkel lho, Dik. Loro sirahku. Saiki aku tak takon karo kowe. Memang takon ning aja angel-angel. Iya. Banowati iki sapa? Mbak Yu kula. Kuwi bojone sapa? Bojone Kakang Prabu Duryudana. Lah iya. Terus nek Mbak Yumu bojone kakangmu dipek Bagong kuwi kowe ikhlas ora? Tergantung sing lakoni. Tergantung sing lakone piye. Nyanyantane Bagong iso dhaup karo Dewi Banowati ateges Dewi Banowati ya gelem karo Bagong. Ya wis. Nek ndi parane wong seneng padha seneng kejaba mung ditirabekke. Sampeyan rasa ganggu karo Bagong. Nek kakangmu Snalindra Ngestina ngerti apa ora nesu. Sapa cit? Tuturmu gati nyampar gelas. Gobek ra karo-karuan. Ayo. Rumah saku pun mantandangi kula mboten ajeng melu-melu. Pun mangga. Kula ora arep melu-melu. Dur, nun. Nyekel maling lho. Ha mboten. Malinge Bagong pun kewirangan mboten sah maju. Kula wae pirang-pirange bubar mawut ora karo-karuan. Napa meleh kula mengki malah kisinan man. Mbak Yumu digebang karo Bagong kajenge mboten apa-apa. Apa nggih padha-padha gelem lakoni kok dadi dikisru. Pun kula tak teng mriki mawon. Ora mangkat. Mboten pun telat men 7:30. Kaya sekolah wae rumangsamu. Kakang Perembahan Durna. Bagong ora pasrah bongkan tiban cundha maneh ora jeblok kuwi muncul tekan kono. Ha
Rino panalingan hormat jaring ratri linenggak cangkani lo kapisanan ngok aneng perang broto yuto maning jajalan aku syukur taning bawa no menungso orang ilo karo kahanan mungkin mengkowe kok Bagong gue dielek ke orang kena tetap pakartimu kue luput pakartimu kue keleru lah kok dati kue nungsang puyang gudel bingung orang gagas karo kelakuanmu yang kaya mengkono mau memirang sarto jejereng sosro wirang kue ngorek-orek pasur yaning noto ngestino yang kora bakal ilang selawase urip kue waning gebang kelawan putri ngestino kue ngapa yang gawa drei loh Drei jengkolmu melacak nira. Iki pusaka Kiai Cunda Manik. Sirmu arep tanggo ngopo? Tanggo mateni karo kowe. Nyo, aku wis wani tumindak kaya niki wis wani mati penemban. Aku wis wani mati. Tur saiki aku tak takon karo sampean. Sampean nggawa Cunda Manik iki apa wis mesti iso mateni Bagong? Ha. Mesti iso. Urung karuan. Bagong ki wit urip ki urip wis tak pasrahke karo sing gawe urip. Mergo kula ngerti urip ki tanpa pawitan wong dagang tuna andum bathi yen bathi bathine sapa sing didum yen tuna sing dibakul apa wong urip ki ora njaluk ora utang ora ngemis ming sadherma diparingi karo sing gawe urip ya urip ngono tok wae kala mangsa dijaluk karo sing gawe urip pasrah digedhong ana dikuncen ana wong urip arep menyang endi paparane tur upama Bagong iki kalah karo Cunda Manik dipateni nganggo Cunda Manik ora masalah ora masalah. Wong urip ki mung kari antri modare kok dadak digawe angel. Mung kari antri sampeyan nomor pira, kula nomor pira, dhisik kowe apa dhisik aku, mung ngono tok wae. Ora usah dadak aneh-aneh. Tur saiki kula tak takon, apa mesti Cunda Manik kuwi pusaka ampuh terus iso nggo mateni karo wong? Apa mesti? Urung karuan no. Loh. Sorry nek aku ora rasa ora basa karo kowe. Neng kene iki nang peperangan ora ana wong tuwa ora ana wong ana manane mung wani karo wani. Dadi aku ora perlu nyebut kowe iki penemban ora apa-apa aku nyebut kowe no utawa dur ora masalah. Saiki ngene ya. Kowe ngerti ora pusaka ampuh ki ora kok saka sing duwe ning saka sing gawe urip. Apa-apa sing ampuh ki mung saka sing gawe urip mergo diparingi daya karo sing gawe urip. Ning nek sing gawe urip ora maringi daya karo pusaka kuwi ora ana apa-apane. Kau tahu ngerti ceritanya Nabi Musa itu? Pendito ming serban karo ketemu sing putih ati mundok bosok Nabi Musa yang duwe tongkat tongkatnya ming kayu ning merga entuk firmaning sing gawe urip Musa tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah merga entuk firmaning sing gawe urip tongkat sing maune kayu dadi digdaya sabetke laut iso mbelah ning nek ora entuk firmaning sing gawe urip tongkat mau ya ming kayu ora ana dayane apa-apa ora beda karo pusakamu kuwi tok gonggongke tok ndel-ndelke ning nek sing gawe jagat Cunda Manik ora ana kekuatane mungsu Bagong nyo timbakno ora ana kekuatane dur modar we mungsu iki arep nang Gustina kuwi dadi guru arep nang Gustina kuwi dadi pendhita nek mungsu aku kuwi kentek anakal nyo tiba-tiba nek nganti tiba ning dadane Bagong aku ora mati ming metu gedhe mergo tatu aku isih iso mblawat tak tutuk iraimu nganti moncrot-moncrot ayo muni ya ora plenggas-plendus ngono kuwi ayo nyoba wae piye jajal wae piye kowe arep nandingi kridane Bagong aku nek wis matek aji, epek-epek kuki aji brojok mesti PSIM tiba namun jeblok we ayo coba papi ya
kula, Nger. Kula ingkang sowan, Nger, nuwun mahapunten. Bowen Bandono. Inggih. Kabaripun pripun? Aturimban ing Taman Sari Negara Ngastina menika wonten Duratmaka. Wujuding priya ingkang mantun nggih Bang Lawan Yayi Ratu Banowati. Napa kabar niku kala wau bener napa namung kandhek nek kabaran? Oh, estu, Nger. Estu. Wonten priya ingkang mantun nggih Bang Lawan Pundhai Banowati? Lho, nyata. Inggih, nyata saestu. Sapa menungsan sing wani-wani nggih Bang Ratu Banowati? Mboten sami kejawen namung abdi panjenengan piyambak. Abdi pun para Pandhawa. Benban. Wonten jawuh. Sampeyan ampun ngawu gawar ngawur. Ampun gawe perkara. Lho, mboten kula nyumurupi piyambak kok, Nger. Kula nyumurupi piyambak. Sapa sing wani nggih Bang Ratu Banowati? Bagong Nger, wah, eblek lanat Bagong kelihatan iki kok mati. Sing nesu iki gawat tenan iki. Anggris muni tuku bes laknat. Guguk karepe Bagong Glandang Nenggala seru banget le omong. Bes. Aku ya ora iso mejang nek karo iki. Prabu Baladewa, kowe ngerti critane Nabi Musa? Nyondasmu. Yes. Modar iki. Ora iso dijawabian nek iki. Ini ora ditandingi nganggo kekuatane Bagong. Nek pancen niatku iki diayomi harus sing gawe urip, nek pancen niatku iki pancen ya istilahnya ya dinggo selingan lah ngono nek mesti aku iso diayomi harus sing gawe urip. Wis tak pasrahke patiku. Nek dewa urung ngeparengake Bagong tekaning mati dina iki, mesti aku duwe cara nandingi nata mantura Prabu Baladewa. Do cuwil ya. Mbok nek njukuk wayang ki sik apik, Nduk. Sing anyar-anyare akeh kok. Tuwa-tuwa kaya ngene kon metu. Iki cuwil. Oh, apa? Paling karepe iki wo mesem. Tuwa. Tua kaya saiki nek tua iki sing ngerti iki saiki mung anu jenenge kolektor wayang. Masyarakat umum ngertine wayang ya gebyar. Ngono, sok nek ngono kuwi. Ha iki mesake ngono nek piper meneh. Malah ciloko aku. Hah, karep kapamu kaman kowe. Tandi legane atiku srayoni binatang gembira loka. Nek cara mbiyen ngono iki aku ora apal. Ngapal kene sune Baladewa cara mbiyen srayoni binatang srayoni September Oktober November Desember. Bisa hitung-hitung sasi. Ayo, iki Prabu Baladewa. Tanda ana lekane atiku, Mas. Wah. Jangan menungsur rata tanan. Iki ana Baladewa iki. Iki kok ana Baladewa iki piye? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe banget iki wujude Baladewa iki lho iki. Oi. Suwi-suwi. Ora janda dak takon iki Baladewa. Wah, setan rata tanan. Menungsa rata tanan iki suarane dudu Baladewa iki. Iki suarane dudu Baladewa. Iki pancen Baladewa lagi kena serak-serak basah. Aku Baladewa. Kowe sapa ae? Ae dengkulmu melocot kuwi. Iki Bagong iki. Eh ngawur. Ora tau ndelok wayang kowe ya. Iki ngene iki ya Baladewa kaya ngene kok Bagong. Mosok Bagong kok mosok kaya ngene melu gara-gara. Ora caturan. Lho ora caturan kok omong terus. Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Piye? Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Lho, aja ngawur Baladewa.
karmu piye, sirmu piye kowe omong kaya ngono. Menungso ora tenan. Aku kagungan pusaka Kiai Nenggala, Kiai Alugara. Wah, tamake dadamu jeblok mati dening aku. Ayo, tamakno. Ora sampe engko kaya nomo. Wis kaya bakul obat. Dileliti iso mari, dituliti iso mari, tambane iki telung dina ora mari, ora garing mesti dadi mlenya. Ngomong iki langsung cus-cus wae. Niate namake Nenggala ya tamakno, ora usah dadak anggo praktek. Ayo tamakno. Wah, setan tatatan. Gawe wirang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe gawe isine Nata Mandura Prabu Baladewa. Greta Nenggala jeblok wetemu. Hei, mati ta, muter dening aku bae. Tenanan ya Bu Haji Gara. Lagi ketap peti bus. Apa rumah sama aku nanti kekuatan? Tenanan ini. Kowe nggawa Nenggala iki Kiai Senso. Nenggala karo Senso menangan di kali ati kaya. Wah, ta. Wih, apa member kaya ngono kuwi? Apa wangun kaya ngono kuwi? Kok iki nggawa apa? Iki paringane Bathara. Patuk bakpia patuk 75. Wah, setan rata tanan. Kok kuwi graji iki Kiai Senso tamake Gunung Jugruk Segerasan. Lah aku iki Nenggala kok tok tandiki graji iki piye? Saentuke. Anane iki kok. Iki Baladewa darurat kok. Jebol dadamu. Oh, tak. Namani kok dadak ngek. Ana ora di ngono-ngono ya ora main. Kuwi senengane ora. Mati kok mati. Kados pundi Yayi? Sewu-sewu kalapataripun Kang Raka Tadawadana. Nyata menawa ing dipun aturaken dhateng mban menika kala wau kepara leres lan boten atur dura. Telanging naman sari wonten menungsa ing wonten anggebang dhateng garwapun Yayi Ratu Banawati. Menungsa ratatanan. Kula piyambak iki badhe nugel jangganipun menungsa menika kala wau. Mangir wiwit. Menawi panjenengan menika mangke nyumurupi dateng tiang menika kala wau tanpa ndhi malah saya mboten kanten-kantenan penggalipun Yayi Prabu Ngastina. Lajeng parengipun nyatanipun Malik menika ampuh digdaya sekti kalintang jayaning perang pilih tanding boboting yuda. Kurawa bubar mawut. Nadyan bawa penemban Durna melajar kula piyambak dipun wirang-wirangaken dening Malik menika kala wau. Aduh, Gusti Prabu. Mulo iki kula badhe kejalan dateng Yayi Ratu Banawati, Yayi Lenggah Sekeca. Menawi perlu mapan wonten salebeting kedaton. Nyingetaken saliranipun Yayi Prabu Durna sampun ngantos kawanguran dening maling menika. Oh, Prabu badhe tetindak dhateng pundi? Kula badhe nyuwun senjata pitulung kan kadang-kadang kula para Pandhawa, Yayi. Kahanggo sesumbar lindu lindu bumi kunjing ku maluduk ongok guntur ketuk lumembak penyukangku mambang
Bagong bubar maut laku neng berjurit rantak-rantak kaya silo blekiti. Silo neng watu blekiti ratu neng semut kaya ratu neng semut kemblekan watu. Dalidir lunga saka kahanan negara Ngestina. Yai, Yai Banowati pun kakang saya petekono diajeng, diajeng garwaning pun kakang. Ritina ning pasewakan sewakan Oh.
Sang morbeng rap ong ong ing sahanane sing kasih mawe tuku sawegung sa kanang mamut sweng ori cengnaya kengrat tung tung
Hyang Agung muga ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun Koko Prabu. Dereng sawetawis lenggah wonten ing madyaning Datulaya Negari Ngamarta. Rayi para ngaturaken pasegan panakrami Koko Prabu. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Ngene nggih, Yayi. Sakarang kong bombong raus yang mana pun yang ngerokok yang Durawati dupi ku lo tamiti malah pun paduka Yayi Prabu yang ngamarto sampun lo tamiti asung pas gani pun Yayi Prabu keparang ku lo ngaturaken salam taklimi pun yang ngerokok kunju ku lo pun dinggo jimat paripe daya noneng kasantosan keparang ngopi narak ingkang langkung sekeco wongten yang madyaning datu lo yo negari ngamarto kau lo nok ninggi sampun boten kirang prayo gipiswani pun yang ngerokok yang Durawati. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuro. Yayi Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestune pun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat Koko Prabu. Nadyan ingkang rayi pun Arjuna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Yayi ya tak tampa. Ora liwat pangestune pun Kakang Tampanana panengah kula pun dinggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk, Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Ya kembar tak tampa. Sihat diatur bekti kelawan pun Kakang, ora liwat pangestune pun Kakang Tampanana. Mumpun dinggo jimat paripe, dayana ning kasantosan. Niki kula mung jimat paripe dayana ning kasantosan Koko Prabu. Saestu damel kejot raos sing manehipun ingkang raka ing Dwaraka. Dene paduka Yayam Boyongi dhateng suwanipun ingkang raka ing Durawati. Sasampunipun ing ngroko kepareng sowan wonten negari Ngamarta. Kepareng ingkang ngroko cumadhong dawuh pangandikanipun Nyayi Punta. Wonten mari damel menapa Yayi? Dene jengandika Yayi Amboyongi dhateng sowanipun ingkang ngroko ing Dwaraka. Koko Prabu ngemuti. Bilih paduka menika dados pujangganing para Pandhawa. Saha kathah ingkang sami nyebat bilih paduka menika dados wing para kadang Pandhawa. Mila menawi wonten abang biru ning lampah negari Ngamarta menika mboten ateges dados tanggel jawabipun Pandhawa nanging ugi dados tanggel jawabipun paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngemuti sawetawis wekdal kula aturi mriksani dhateng kamontranipun Projeng Ngamarta Koko Prabu ingkang sayekti beneh kalanan kanan ingkang sampun kelampah. Kata para kawula ingkang sakmangke ketingalipun radi kirang pitados kalian kalandhanipun ingkang rayi Ngamarta satemah kathah keklempakaning para kawula ingkang sami ngraosi dhateng ingkang rayi Ngamarta jinengguh kula menika satunggiling pengayom ingkang boten saged amayungi sarta amangku dhateng sangya para kawula dasih Koko Prabu lelampahan ingkang kados mekaten menika dangu sangsaning dangu badhe damel doyong kawontraning Projeng Ngamarta langkung-langkung menawi mboten dipun sirep satemah sak mangke bebasanipun Ngamarta namung kantun sak siliring bawang sak umuring jagung sak uruping damar tartemtu badhe remuk bubuk dados rempon mila kula aturi paring dawuh ingkang tetela babagan negari menika menapa ing kedah kula tindakaken Yayi ujaring para sepuh wonten inggih menika piwulang luhur ingkang kinarya gegebenganing para nalindra ingkang winastan Hasta Brata menika piwucalipun Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya duk nalika amejang dhateng rayinipun inggih menika pun Raden Barata nalika dinawan sepados lenggah dampar keprabon ing Ngayodya namung semantena petanganipun Hasta Brata menika kala wau kula kinten Nyayi sampun andungkap kejawi saking menika wonten piwucal sanes ingkang sakmangke kinarya gegaran anggen paduka ngasta bawat pemerintah negari Ngamarta kejawi ginakaken dana siasat ingkang tegesipun sama beda dana denda liripun boten kedah ambau dhateng kapinipun kedah adil sak traju sak tundha sak bilik-bilik dhateng para kawulanipun Koko Prabu menapa ing sampun paduka dawuhaken menika sampun kula lampahi ingkang mekaten tumuntun sak mangke kula badhe atur waluyan mboten kitang sekedhik petanganipun namung babakan sepele nanging tumrap kula menika kinarya gegaran anggen paduka badhe amangku sagung para kawula dasih negari Ngamarta mboten sanes kejawi namung wonten pinten-pinten
piwucal ingkang nyebataken inggih menika watak ing alindra menika kedah nglenggahi watak titi, toto, titis, tutus, tatas, tetes lan tetes. Toto, titi, tutus, tatas, tetes lan tetes menika werdinipun kados pundi? Toto menika nalindra kedah saged maranata negari. Wong ngene titis sadhawuh pangandikaning nalindra menika kedah titis. Tegesipun kedah adil para marta menawi wonten perkawis sedaya kedah dipun tampi. Sarta dipun glejah perkawisipun kados pundi satemah anggenipun dawahaken pangandikan menika kala wau mboten namung nuruti dhateng satunggiling para wadul ingkang satemah kirang titis sanggen paduka paring pangandikan. Inggih. Salajengipun tatas menika kedah saged ngrampungi perkawising negari tuwin perkawising kawula kanthi tatas tuwin kanthi adil. Wondene tutus tutus menika tali, tali menika dadosipun kedah saged naleni dhateng para kawula dasih. Wondene tetes sak dawuh pangandikanipun kedah anemai. Tetes menika dana. Tegesipun para nalindra menika kedah tedana. Mboten ngomongaken para nalindra kawula ingkang mapan wonten ing kutha Gara nadyan mapan wonten ing Karang Pradesan Parden kedah dipun paringi dana sak murwat kalan menapa ing sampun paduka maringaken. Kula kinten menawi menapa ing kula aturaken menika saged dipun lampahi dening paduka Yai Prabu Ngamarta. Yai kula trimestekaken bilih Ngamarta badhe wangsul ayom ayem tentrem nirbaya nirwikara mboten manggal setunggal menapa para kawula tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun. Yai ing rekat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning arga ramkang tuminga dendeng saengga praja busekan kang pratangga dereng ngantos paripun samangga balwacana kasaru pelajari punoto mandura Prabu Baladewa mangro pangudas maraning griya. Yai Yai Prabu Ngamarta Yai Kresna aku ingkang sowan Yai. Koko Prabu damel kaget manahipun ingkang rayi Ngamarta rawuh paduka sajak kesesa mengko pari damel menapa Koko Prabu wonten menapa boleh kakangku eneng apa rawuh ana ing Praja Ngamarta sajayana wigati. Yai mugian dadosna ing ngawuningan dinten samangke kula sampun prapta wonten negari Ngamarta ing wigatos kula badhe ngaturaken lelampaning kang dumados wonten negari Ngastina. Koko Prabu Ngastina wonten menapa Kresna? Iya kula wonten dawuh Werkudara. Iya Janaka luwih-luwih iya wonten maring adaw jebol tinemune nadyan kabeh mau dadi abdining para Pandhawa nanging jebol ora padha nulat kalawan Pandhawane abdi Pandhawa ingkang ora padha nulat karang lakune para Pandhawa ketitik ana sewijining abdi Ngamarta ingkang nerak kalawan pernatan gawe wiranging para Pandhawa. Wah, wiyaja waton ngawu gawar ngawur gunmu paring pangandikan sapa abdi Ngamarta ingkang nerak marang pernatan sarta gawe wiranging para Pandhawa. Rungono rungono pengendikanipun Kakang Bagong mlebu Taman Sari Negara Ngastina anggih Bang Yai Ratu Banawati. Apa kaya ngono kuwi ora gawe wiranging para Pandhawa Werkudara. Menawi ngendika mbok nuwun sewu dipun taliti langkung permati langkung rumiyin lajeng pangandika paduka mengatur menika menapa wae dasar Gusti aja ngalahke pun Kakang aja nglerokke pun Kakang aku weruh dhewe malah kowe sadu arep wujute pancen Bagong Bagong wani mamang nang Taman Sari Negara Ngastina nggonjak lawan Yai Ratu Banawati pakartine Bagong ing ngono mau apa ora nyiprati rah letuh marang para Pandhawa Dara. Janaka maklipat tanpa pamit mesti bakal jemujuk ning Karang Kadempel tak oyak yai. Wah iya Kresna. Kakang
sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewe kramaniro kang kumitiran ing asto kang kumitiran ing asto Arjuna wonten paring adhem aku ramaido bareng Koko Prabu paring mangandikan yen to Bagong abdimu angewat sarta anggonjak kula Nyai Ratu Banowati mesti ana rasa kang ora kepenak jroning penggaling siadi nyatanipun namung jejering pono kawan sampun wantun ngorek-orek dhateng pasuryanipun bendoro ingkang boten badhe ical selaminipun gesek Bagong sampun boten pantes dados abdi negari Ngamarta menawi kepareng kula ingkang badhe paring paukuman dhateng pun pono kawan Bagong iya sakarepmu wong kuwi pono kawanmu nanging kabeh mau petungan nganggo nalar sing ganep aja grusah-grusu. Nadane ingkang paring pangandikan iki Koko Prabu Mandura nanging durung karuan Koko Prabu kuwi bener pangandikane bareng Paduka. Saiki titinen, talitinen lho dhisik. Talitinen. Bagong kok wani anggonjak kuwi dasare apa? Kula piyambak mboten mangertos mbok menawi sampun kewalik nalaripun pono kawan Bagong. Nyuwun mapunten Koko Prabu, tiyang ingkang sampun mendem dhateng kamukten menika tanganipun sarwa buntu. Mboten saged mitangkani nalaringkang ganep. Dawaipun ganjil kemawon nekat badhe anggayuh derajat win pangkat menika kala wau. Lha ingkang saking menika kula nyuwun pamit kula badhe bidal dhateng Karang Kadempel. Kuwi gatine kula badhe pinanggih kaliyan Bagong sakarepmu. Ning aja ngawuh gawar ngawur mergo Bagong iki ana sing duwe ya kuwi Kakang Semar. Takonono luwih dhisik yen pancen Bagong tu mindak kaya mengkono mangsa boronga nanging yen ora yen nganti Syadi ndawake pidana kelawan Bagong mongko wis kebacut mbok pidana apa Syadi ora gelo nggih ngestaken dawuh mangkat to nggih ngestaken dawuh ora Pol PP. Leren. Leren. Leren iso. Iso, Pak. Wangsulan. Kuwi rasah omong. Nek wangsulan iki malah bapak saya nesu. Dinteni nang pendopo nganti cemeng klungen wong tua malah urandang teko-teko nanggap ledek edian gadek glinding tak rungoke kepenak rujak jeruk tak rungoke saka Karang Kadempel penak bareng ki mau apa ki mau tembang apa sesideman Pak ah kudune ra tak tak tung budang budang ngono balungane sing rampak sing rentep kok tung gedhong biyen kaya ora ngerti kesenian Bagong sing ngaton tumbak cucukan hak loloi lemah cangkemmu lho to aku meng muni Bu aku udu sing nembang kowe udu aku nek aku ora perintah takon teng gedhong biyen kowe senengane nek aku didukani bapake kowe bunga puas bahagia bahagia kok bahagia ngene ora kowe tak kandhani wis ngerti urung kowe iki tak omongi Petruk gareng aku ngimpi ame ngimpi kok atileki ning buku 1001 malam angkane pira engko aku sing tuku wah gareng ora aku ngimpi kok Bagong kok kaya tak dadekke manten. Serius, Pak? Iya. Sing wedok ayu ra? Heh, wedoke urung ana. Ning kowe kok dandan cara manten iki? Arep ana lelakon apa, Bagong?
Semareka Den Prayetno Samuriris Eko Balik Ong Titiyoni Gondoyoni Trisunyo Purnomo Sasi Gilar-gilar ning tengah latar milang lintang Bima Sekti ing praptaning risang pamadya karya kagiyat nggih Lurah Semar Bodrono ya. Wong lan ngendriya mangu-mangu kok. Arjuna Esmonyo kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsuniran padha kadang ayuwataya lujeng Ndara ya Kakang Semar slamet tek aku kuwi lujeng Den Nulogaring iya lujeng Ndara iya ya Petro kuwi lujeng Gus enten apa sampean kok rawuh sajak keseso Kakang Semar ora nyono babar pisan jebul dina samengko para Pandhawa kewirangan wiranging para Pandhawa disababake saka pokal gawene ya kuwi anakmu ingkang nerak pacak nerajang perbatang sing lar saka unggah-ungguh sarta tata krama ing ngatasi amung derajating pono kawan ing atase amung derajating ceplik kowe kuwi ming batur lha kok dadi anakmu ora mbok kandhani mangke riyen to mangke riyen anak kula enten apa kok mboten kula kandhani niku sampeyan mara-mara terus nesoni kali Semar niku Koko Prabu Mandura paring dawuh yen to dina samengko Bagong wis memirang kelawan para Pandhawa wani gonjak kelawan garwa ing Ngastina ya kuwi Kakang Mbok Ayu Banowati yen kowe ora iso ngandani anakmu aku ingkang bakal ngandani Bagong Semar. Bagong, Non. Rene. Wah, entuk dit iki. Hus. Wonten dawuh, Pak. Apa bener kowe tekan Ngastina? Kowe nggonjak garwa Ngastina. Mbok nganggo pikiran mar nek omong iki. Kowe iki wong tuwa lho, Pak. Aku ya wis tuwa, anakmu aku ya wis tuwa. Aku ya iso mikir bener karo luput. Terus saiki kok aku nggonjak karo garwa Ngastina iki aku ora kudu nyawang karo kahananku to. Aku mung batur, mung pono kawan lho, Pak. Ora sandadak selak Bagong. Yen bapakmu ora iso ngandani karo kowe aku ingkang bakal ngandani karo ponokawan Bagong. Ewadine kowe ora kena dikandani gunane apa Janaka duwe ponokawan. Ingkang mung bakal memirang kelawan Arjuna. Kowe ngaku apa ora? Mbok modar nek kula duwe tumindak sing kaya ngoten sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura apa Koko Prabu Baladewa wani paring pangandikan ingkang ora ana nyatane. Rasa dadak kowe ku mbih rasa dadak kowe selak aku ora sudi duwe ponokawan kowe ya dedapuramu kowe ora minggat saka papan ngarep aku kene tak longgo parung wadukmu tekaning pati truk ra ngaku pamit jare kawan
Ae kok Bagong kok malah melayu lunga sajake Bagong wis ora duwe kata-kata wak dingo ngersani-ngersani Ndara Janaka karo Bagong kandhan kata-kata iki. Ora iso matur ngersani Ndara Janaka. Hah. Hah iki aku kudu nyatake. Nek ora ana nyatane anakku cilik loro gedhe ning apa-apa. Hah tak tempuhke pendhawane. Seneng gara-gara apa mergo aku ini gara-gara ngawur apa ya kok dadi malah aku ketiban lara anu lelakon sing kaya ngene iki walah wis Semar aku ora tumindak dosa Pak reng aku ya ora tumindak sing elek ning Ndara Janaka sajake wis duka tenan ya aku ora memper wong Ndara Janaka karo Dewi Banowati iki ana hubungan sing ora dingerteni karo sapa-sapa ning aku ngerti. Kene aku ora golek dalan supaya iso uwal saka Ndara Janaka ngrekoso uripku mongko ngarepku iki wis segara. Wis ora ana daratan meneh. Monggo aku nggawa waresan. Mancing sik aku. Ana ora nggawa apa-apa, ora nggawa waresan. Wes cilaka iki wes nekat wae tak nyemplung segara iki. Wes yen pancen kowe wis ngakoni keluputanmu Bagong. Ikhlas karo nyawamu tak dongake muga-muga nggonmu mati iki mauti nampa dening panguwasaning dat kang murwedan. Nyaur karo keluputanmu wipana kawan Bagong. Kala narpa Kresna tandulsa hanyakala ring mring Sang Resi Jahnawisuta mring Sang Resi Jahnawisuta Arjuna wonten maring adhep ndak sawang saka kadawan Bagong nyemplung segara inggih kok ora mbok penggak mesinipun Bagong sampun ndodha ing kalepatan tinimbang kula ingkang merjaya dhateng Panakawan. Tumunten Bagong padus margining pejah. Kosek aja banget-banget nggonmu ngluputake lan Panakawan Bagong. Saka pangrasanipun Kakang luwih becik lamun siadi lan pun Kakang lumarep ana negara Ngastina. Nanjike kelawan Yayi Ratu Banowati apa pancen para nyata Bagong tumindak ing ora prayoga. Yen pancen bener ya wis tegese Bagong nyaur karo kluputane. Nanging yen ora mau ming saka pangreka dayaning para sata Kurawa ingkang bakal miprili marang kekuataning para Pandhawa. Arjuna, nadyan Kakang Prabu Mandura kuwi kadhangku sepuh. Nanging Kakang Prabu Mandura kuwi dadi pengayomaning para sata Kurawa bisa uga merga kewalik penggalihe wekasan mentala gawe urup-urup lawan Panakawan Bagong. Kakang Prabu kasinggihan.
bumi kun sing langit kelap-kelap katon lirgin sanging risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak maye ush Bagong ulun ingkang merpeki lawan jeneng kita kita sapa? Ush ulun iki dewa Sang Hyang Baruna ingkang jaga samudra. Wo. Baruna Sang Hyang, Sang Hyang. Wonten menapa? Bagong ulun ngerti lawan lelakon kita. Sayektine kita ora nandang luput nanging diluputake dening para Pandhawa kasen. Kita golek dalaning pati. Mengkaten nggih. Terus kemaringipun pukulun ulun bakal sakbiyantu lawan jeneng kita. Lan kita ulun jarwani. Pripun? Sejatine pancen ana ingkang ngembari kelawan jeneng kita ingkang wujud Bagong mapan ana negara Ngastina Panakawan. Katine trane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca ing strayoli binatang panusmaning jajanan sekretaning bawana dadi enten menungsa sing memba kaya kula iya pancen bener wae lah keparat. Niki nek kula ora membersihkan nama nyucike jeneng kula paling boten dilondre supaya resik jeneng kula elek gedhane Bagong tengesaning para Pandhawa kita bakal ulun dandani nggon metu saka samudra dandani terus napa kita manut karo panjenengan ulun oh nggih ngestakaken dawuh supaya aja nganti kawis toro kita nyaket ana negara Ngastina mengko yen ana wong kang njaluk tulung supaya kita mateni sarta ngrangket Bagong kang mapan ana negara Ngastina kita nyaguwana oh nggih dadi jalaran kita ketemu kelahan Bagong ing mapan ana negara Ngastina sendika ngestakaken dawuh pupulun dadi pendhita kok do lali cak anu tabah noni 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 iya Bagong iya piye kita wis dadi pendhita kita arep nganggo jeneng sapa iki kale maca cara Hong Kong iya mapan kita pendhita tanah sabrang wes nganggo jeneng sasae wae waton kelakon sedane. Kula ajeng nganggo jeneng peparab begawan Liceng Suwi. Iya. Sakarep kita, kula tak munggah teng daratan nyaketi negara Ngastina. Hayo. Iya. Sakarep kita Panakawan Bandung. Thank you.
sing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung jagat Dewa Bathara Janaka wonten dawuh ngandel apa ora. Lah kok iki ingkang lenggah ning kepungkuraning Yai Ratu Banowati iki ora pangling ya mung sandhangane wujuding piyayi luhur nanging rupane rak Bagong to wong edan katone mau nyemplung segoro. Lah kok wis mapan ning negara Ngastina Bagong wong kang kaya kowe kok ora ngerti marang tata krama kowe ngemirang kelawan Janaka mirang kelawan para Pandhawa maksudnya piye iki. Ora ana gludhug ora ana udan kok aku diseneni sak penake dhewe. Kowe wani nggonjak kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Aja ngono. Aku ora bakal tumindak sing ora prayoga nek ora keplok tangan loro. Nek mung keplok tangan siji ora bakal muni mergo kabeh kuwi wis dipestekke nek dina samengko Banowati wis malik tresna karo Bagong. Bagong? Nun. Kowe aja sembrono lho. Monggo dados. Lho. Dados piye? Jare lagu aja sembrono. Ora. Kowe iki aja sembrono kok jroning lagu aja sembrono dengkulmu mlaco. Tak irone njaluk lagu aja sembrono. Tiwas kaget to. Nek mboten percaya kula antri nanting kalane ingkang rayi pun Dewi bango mati. Yai Ratu menapa tresna kaliyan Bagong? Matur. Katresnan kula sampun pindah kaliyan Bagong sedayanipun. Menapa panjenengan mboten Mas pausaken dhateng raipun Arjuna. Kula remen pancen kedanan kan Janaka nanging sak menika sampun wonten ingkang nyuli nggih menika pun Bagong. Dimaafkan. Wis ambyar kowe Janaka. Wis ora bakal ditresnani karo Dewi Banowati. Wis piye kahanane kaya ngene piye? Arjuna. Janaka. Kok meneng wae ngopo kowe Arjuna? Ratu Banowati paring pangandikan nek ora tresna karo Janaka meneh kok njur ngengleng kaya ngono lho. Koko Prabu. Kula badhe pados margining pejah. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang menawi Kakang Mbok sampun boten tresna kaliyan kula kok sik to garwa madu kula iki rak pirang-pirang to. Lah yen ngono pancen pinesti Yai Arjuna kuwi katresnane mung marang Yai Ratu Banowati dene Yai Ratu Banowati samengko wis paring mangandikan yen ora tresna karo Siadi kok Siadi banjur nglukro kula badhe pados margining pejah kok sik ta aja kesusu kaya ngono. Ana pendhita kok sandangane kaya ngene iki. Yayaan pendhitane. Entuk sapa apa? Sapa cinga apa iki? Iki basa ngendi? Takon karo aku kowe. Luwe dising aku sapa kowe? Nalindrandarawati Prabu Kresna. Ngerti karo aku? Ngerti wae kowe kula kelira ning koran. Us. Kowe sapa? Pandhita Kliyang Kapur kanginan. Tibo saka tanah Kamboja. Begawan liceng suwi. Edan, ora edan serius iki. Ngopo kok tekan kene? Nglakoni topo ngrame, nuduhi kentongan, nuduhi bong-bong. Topo ngrame kok nuduhi kentongan, aben gayeng. Jenenge topo ngrame, tempolong-tempolong tak uncalke ben rame. Wis konangan. Topo ngrame kuwi ketulung marang sak pepadane urip. Nah, maksudku seperti itu. Lah iki wong aku butuh dibantu mbok kowe tulungono. Apa yang bisa saya lakukan? Ora tau kowe iki ngomong apa to? Apa sing iso tak lakonane?
ora paham iki. Ratu ora modern, Gus. Ora kok saya-saya aku koyo kenal suaramu to. Ah! Membabi buta. Membabi buta. Iki saya ora cetha. Ngene wae ngene kowe, sasan dadaku ki an gunung sing tanpa guna. Aku duwe mungsuh, saiki mapan ning Taman Negara Ngastina. Sapa mungsuh? Jenenge Bagong. Nah iki. Kowe kira-kira iso mateni Bagong sing ning Ngastina apa ora? Wela. Aja ameng Bagong. Sentir we mati mungsuh. Nanging Bagong sepira kekuatane? Yang pancen bisa mateni ana. Minggira dracare dewan. Koko Prabu, wong-wong edan kok dijak guneman. Kosek tau, wong iki ora ngerti kok. Pendito kirang sakon. Wong Janaka omongane sakon. Kula toyo kae penditane nyampar gelas meneh. Mangsaku kok. Wis ping pindul. Nanging boten wonten ingkang pecah. Lho kuwi urusane seksi konsumsi kok dadak urusane perkara pecah banget. Pendito rupane kaya ngene. Wela, keparat. Lho. Kok padha suarane? Kowe sing jeneng Bagong sing ora arek jenengku ya. Iya, dasar keparane. Kowe sapa? Srayane Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Pendito saka tanah sabrang. Saka luar. Aku begawan liceng suwi. Kowe Bagong, kowe isih ceng ora? Hus. Mati dengan semplah siramat. Sang Begawan Liceng Sumewah iki ora Bagong. Engko semanten ical wujuding Sang Pinandita babaran wujud iki ora Bagong. Wondene Bagong kemapan wonten negari Ngastina. Babar garwane iki ora Bagong nenggih Nyai Boginem. Apa enem? Panjen kula sejo. Panjen tak jarak. Lah wis ora kuat ngrasake sampean. Sampeyan iku wong lanang ora tau ngurusi kula warga. Saben dina ming dem-deman. Saben dina ming dolanan wong wedok. Nah, iki. Lah niku nganti kena-kena. Apa ta entuke sampean iku mabuk-mabukan teng omah ngejak kancane pirang-pirang nek empun terus dite glangsar do muka-muka kaya niku sing resiki niku lara-lara ati kula. Mula panjenengan kula sengaja kaya ngeten iki men sampean iku entuk paukuman saka negara Ngastina utawa negara Ngamarta. Lara ati kula. Sampean iso insap mboten? Sampean iso eling mboten? Nyamane mboten iso insap? Ula omah bali teng yem. Aku jalo ngapura ya yem. Oh.
Suram-suram timangkara kinggen lerang uswong layon denyo ilang kang memanisi wadananira layu kumelku cemrah nyomaratani njaluk ngapura tenan ya mbok yem sasuwene aku urip karo kowe bebrayan aku meng gunggung karo karepku dhewe aku meng mabuk-mabuk aku saiki wis arep insap yem estu lahir batin ndak dicontoh karo anak-anakku engko ndak anak-anakku salah asuhan nggih rak ngoten rak. Matur nuwun nggih Mas, sampean pun eling pun dadi wong apik. Aku nekseni lho Bagong. Pareng sinuwun monggo kula mboten lajem nyenggol. Inggih menika toya atos. Toya atos ya apa? Minuman keras. Dibasake. Mari kok. Mari terus nek dolan nggon aku nggo. Anggur ak petel dasmu. Ya wis ora. Semar barang kuwi, Semar ki tuwa-tuwa omben-ombenane malah lapen. Hus. Fokus wae. Wong ora kok. Leren. Wis ora aja mendem-mendeman. Sing ape wong enom ki pikirane dinggo. Negara ki jejeg karo orane gumantung karo kasantosaning para muda lan para mudi. Nek sing muda do omben-ombenan, do mendem-mendeman, negarane bakal rusak. Saka guru sing kukuh bako ki ning awake dhewe truk, ning kawula kaya awake dhewe iki. Mula kawula sing rukun aja ngerusak karo awake dhewe. Ya, Tru? Leren. Semana leren? Ah, wis ndelikke lapen tak ajar. Kari sak plastik guang. Wah, bre dicipi ya. Jojo nenggolo. Nggowo nenggolo barang ben sangu. Sayang aku wis ora nesnane, yakin ya sayang. Ya, aku wis ora. Estu nggih, Mas. Remen kula, Mas. Nenge. Lambemu gomen. Nggih. Idune temeplek. Matur nuwun Gusti, nyuwun pangapunten nggih Gusti Ayu kula ingkang wembo iki Lurah Bagong namung kepengin ngapokaken iki Lurah Bagong supados insap. Malah ora sengaja entuk lakon Bagong insap. Bajalukane kuwi ya dituruti kuwi ya. Ning insap tenan kowe, insap tenan aku. Aku sesuk bengi le gara-gara basa krama aku. Oh iya. Ora miso. Wis kudu insam tenan aku, Truk. Ya syukur nek kaya ngono. Ya wis nek pancen kaya ngono muga-muga apa sing dikandhake Bagong iki tumus tekan ning lahir batin. Lan mengko kowe nyuwun pangapura karo Sinuwun Prabu Ngastina. Kula ingkang badhe nyuwun pangapunten ingkang baku semah kula sampun eling Purwodasina. Sampun mboten badhe tumindak langkung-langkung mangke menawi semah kula menika kersa manembah anut kapercayanipun kula langkung tresna kaliyan semah kula. Kowe muga-muga ngono kuwi yen bagi yen wis santai wae. Aku wis ora arep ngopo-ngopo tenan saiki.